Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan derek cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti lan tansah purun sumadyo kautus martosaken kekeran kawilujengan lan kasaenan dalem wonten ing gesang pasrawungan. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan mestakaken Santo Lukas pengarang Injil. Lukas asung paseksen menggaing kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus lumantar nyerat Injil kabar kabungahan lan lumantar Injilipun Lukas kula panjenengan sansaya mangertos paham sinten menika Gusti Yesus langkung-langkung ingkang estu peduli dumateng tiang-tiang miskin, tiang-tiang sing betahaken pitulungan. Lan Lukas ingkang nyerat Injil ngersakake supados kekeran kawilujengan Gusti Yesus sumebar wonten ing pundi papan wonten ing wekdal menapa kemawon. Injil dinten menika ugi paring pitedah Gusti Yesus ingkang ngutus para murid dalem ngersakake supados panguwasa menggaing kawilujengan menika sumebar wonten ing sinten kemawon bakal tinampi dening tiang-tiang sing tinarbuka lan pracaya marang Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 9. Nalika samono Gusti Yesus matah murid liya 72 cacahe didhawuhi ngloro-ngloro ndhisiki tindak dalem menyang kutha-kutha utawa papan-papan sing arep dirawuhi. Dawuh dalem panenane akeh nanging sing derep mung satitik. Mula nyuwuna marang sing derepake supaya ngutus wong derep ing panenane. Budhalo kowe dak utus kaya wedhus ing antarane asu ajag. Aja nggawa kantong dhuwit, kantong pangan, aja nganggo trumpah lan aja aruh-aruh ana ing dalan. Saben-saben kowe mlebu ing omahe wong kandha dhisik katentreman tumuruna ing omah iki. Yen sing manggon ing kono putraning katentreman bakal nunggal ing wong iku. Yen ora bakal bali marang kowe maneh. Nginepa ing omah kono, mangano, ngombeya sakduwene, awit wong nyambut gawe mono pantes nampa opah. Aja pindah-pindah omah, mlebu kutha ngendi wae yen ditampa wong kono panganen apa sing disuguhake sing padha lara warasna lan kandha kratoning Allah wis cedhak karo kowe. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti
Kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing pesta Santo Lukas pengarang Injil, kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus matah utawi ngutus murid-murid dalem, boten namung murid ingkang cacah 12, ananging ugi murid sanes ingkang cacah 70 kalih, lan didhawuhi ngloro-ngloro anggenipun tindak. Nah menika kula kinten saged dados kesadaran kula panjenengan bilih Gusti anggenipun melibatkan murid-murid dalem menika ora dhewe-dhewe, ning minimal ngloro-ngloro, ben ana kancane, ben ana sing dijak rembugan. Aja ngasih dadi murid dalem ngayahi timbalan dalem menika hangabehi, apa-apa ditindakke dhewe, apa-apa diputusake dhewe. Nah menika sing kadangkala dados godaan tumraping kula panjenengan sami. Menapa wonten ing lingkungan Bapak Ibu, ana ing brayate Bapak Ibu, sok-sok apa-apa mung diputusi dhewe, ora melibatkan wong liya. Nah menika tentu sacara praktis penak, merga diputusi dhewe, ning sacara kawicaksanan dereng temtu. Awit naminipun pasamuan brayat menika lak ya ora mung dhewe, ana anggota liyane. Ana ing lingkungan kemawon menika wonten sing jenenge pengurus, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, tim-tim pelayanan lan sak panunggalane. Nek umpamane ketua lingkungan mutusi dhewe utawa miturut karepe dhewe tanpa melibatkan liyane, nah menika nggih boten wicaksana. Awit pertimbangan-pertimbangan tiang sanes, masukan-masukan tiang sanes menika penting. Naminipun discernment, duduk bersama, tinarbuka dening kuasaning Hyang Roh Suci menika ora mung dhewe. Mila Gusti ngutus murid-murid dalem cacah 70 kalih ngloro-ngloro. Lan dawuh dalem menika luar biasa. Konteksipun panenane akeh ning sing derep mung sithik. Mila ingkang sepisan para murid menika didhawuhi supados nyuwun kathah sing manen. Lajeng saksampunipun menika nindakake apa sing dados dawuh-dawuh dalem. Ora perlu nggawa werna-werna, yen ditampa ana ing omah tertentu, manggon ing mriku, suguhane apa sikap. Ora usah kikrik, yen disuguhi pohung rebus ya wis dipangan, disuguhi kacang godhog ya wis dipangan, rasah ngarani. Menika mujudake atur panuwun. Nek awake dhewe dadi utusan ning yen disuguh isih ngarani, waduh aku moh nek mung banyu putih, aku pingine kopi utawa kopi susu, rokoke iki. Ngono kuwi ya nyusahke sing kanggonan. Lan Gusti Yesus ngersakake supados para murid anggenipun nglampahi sedaya menika nggih kanthi kapitadosan. Bilih Gusti lan kuwasa dalem tansah nyarengi tindakipun para murid, saengga Gusti ugi dawuh warasna sing padha lara lan wartakna kratoning Allah wis cepah. Menika dados pratandha bilih anggenipun para murid nglampahi tugas perutusan menika nggih sinarengan dikuasani dening Gusti piyambak. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinanggung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.